Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, untuk malam hari ini tema kita secara muhakkamah niku adalah walimatul arus. Ngaten nggih? Ngapunten. Tema secara muhakkamah memang pertemuan dua sejoli yang disebut akdun nikah. Leres nggih? Leresan nggih. Nggih. Tapi saya tidak membahas di wilayah tersebut. Saya membahas ada maksud apa di balik pernikahan ini Allah mensyariatkan. Ada maksud apa? Niki mengke saged dibuka di dalam makalah Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam kitab Al-Hikam. Niku wonten makalah ngeten. Al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirri ikhlas fiha. Intine ngeten. Utawi piro-piro amal di dalam ibadah apapun iku laksono, iku qaimatun suwarun, laksana seperti patung. Patung, ngertos patung nggih? Sing ngadeg meneng, ora iso apa-apa. Tapi bisane iku saged obah lan manfaati amal atau ibadah baik murni mahdoh ataupun wairu mahdoh, tidak murni, kedah diparingi roh. Napa roh ibadah? Napa roh amal? Wa arwahuha, utawi piro-piro roe amal iku wujudu siril ikhlas, yaiku wujude rahasiane ikhlas fiha ing dalem amal. Ngapunten kang kathah. Amaliyah sing wonten roh niki inilah yang Allah terangkan di dalam surah Al-Maidah ayat 27. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Ibadah, sesungguhnya ibadah yang Allah terima itu ibadah yang muncul dari hati yang bertakwa. Pun iki materi kita nanti. Kalau secara syar'i dua sejoli niki ketemu, mesti wonten syarate, sehingga halal niku wonten syarate. Kedah wonten ijab kabul, lha ngoten nggih. Wonten wali, wonten kemanten laki lan kemanten perempuan. Jadi sahnya suatu akdu nikah salah satunya juga di situ nggih termasuk mahar. Wis. Sebelum beliau menjawab qabil tu nikahaha miturut hukum syariat, jangankan memegang, melihat mawon kalau tidak ada alasan secara syar'i hukumnya haram. Terus nggih? Nggih, berarti podo pendidikan sampean kali kula kitabe. Tapi mengapa ketika saat sudah ditarik qabil tu nikah halan sak piturute, jangankan melihat, memegang, mencium, bahkan di makhluk syahid pun halal.
Lah ngeten nggih. Apa sebabnya? Niki Bapak Ibu, risalah niki masuk di dalam tauhid antara ruhaniyah jenengan datang Gusti Allah. Niku nggih wonten persyarat-syaratane yang harus panjenengan kali kula hadirkan. Makanya di dalam tubuh thariqah dihadapkan masyarakat niku Bapak Ibu sebetulnya supaya jenengan kali kula niki di dalam hati ada satu keinginan untuk litaqarrubillah waliqaihi sesuai dengan teladan Kanjeng Rasul. Niki lak tasik wonten momen Recep Pak nggih. Wonten Recep tanggal pinten niki? Duka wong kula mboten nate poso, nggih mboten semerap. Ngeten dulur. Ing dalem sasi Rajab niki wonten momen-momen sing umat Islam sedunia tidak bisa melupakan. Momen di mana Gusti Allah ngundangi lan menyuruh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk rawuh ning ngersani Gusti Allah butuhi nampa wahyu ingkang den sebut perjalanan Isra dan Mi'raj. Wonten mriku. Berarti Kanjeng Nabi rawuh ketemu Gusti Allah niki keadaan beliau niku masih gesang ning donya napa pun seda? Masih gesang nggih? Masih gesang. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Di situ. Dialah Tuhan yang maha suci yang memperjalankan asra kang nglakokake sapa ladi bi 'abdihi kelawan kawulane alladzi lailan ing dalam waktu wengi. Berarti Kanjeng Nabi rawuh itu tidak karena bisa rawuh dhewe, oleh bisa rawuh sebab dilakokne Gusti. Wis maksudnya napa? Ngeten dulur. Lewat surat Al-Ahzab ayat 21 sebagai teladan Rasulullah sampai diteladanno. Rawuh nang Allah sampai diteladanno kali Kanjeng Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Teladan sing bagus Kanjeng Nabi datang kita bagaimana? Liman kana yarjullaha. Liman kedue wong yarju kang duweni karep ati sapa man. Karep nang ndi? Allah. Rawuh duwe keinginan rawuh mendekat lan ketemu Gusti. Lho pun jelas pun. Piye carane? Iki sing penting. Piye carane jenengan kali kula niki ruhaniyah jenengan iki bisa rawuh mendekat lan ketemu Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sebab nyun sewu Pak, jenengan ingkang rawuh teng mriku kula yakin umur sampean gak suwe. Ojo ndredeg. Rata-rata kita itu di atas 40, betul? Wis waleh Pak ati awak dhewe ku malai akil balik. Gembul ambek isine donya niku pun waleh mestine lho ya. Mestine. Makanya orang yang betul-betul teladani Kanjeng Nabi dalam rangka mendekat dan bertemu Allah wajib ning ati iki ana duweni keinginan. Makanya bahasane limangkana yarju lho, yarju kudu duwe karep. Nek ati sampean kali kula masih umur wis tuwek. Nek ora duwe ni ati karep marek lan ketemu Gusti Allah mboten saged.
Mboten saged. Sebab ati duweni karep nyedek nang Allah itu sebab memang krono Gusti sing ngarepno ya Gusti Allah. Cuman rahasiane dibalik takdir Allah. Ngersakno ati sampean duwe karep kaya ngono, kula tuduhne sampean nek purun. Nek pancen boten wonten kaplokono kula. Mesti engko ati sampean engko digerakno Allah duwe karep. Wonten carane. Niki bagi panjenengan sing dereng wonten lho nggih. Nek sing pun wonten piye carane ndang ketemu Gusti niku. Nek sing dereng kudu menanamkan dulu ati karep. Ibarate cah kakung sing dadi kemanten kudu nador, kudu pacaran sik. Di dalam pacaran niku saling menghayati, saling menyelami sifatnya masing-masing. Ketemu sik, pandang bertemu pandang. Lah, setelah itu di situ jenengan si kemanten iku baru ono karep rasa tresno. Niki gampangane kemanten lho nggih. Jenengan nanti akan muncul rasa mahabbah, rasa cinta, rasa kangen kalau jenengan iki ning ati wis ono karep. Lho. Diwalik nggih niki ketemuane ono akhir. Karepe dhisik ngeten lho sejatose. Asline roh sampean kali kula pun nate kepanggih. Amin tingali surat Al-A'raf ayat 172. Sampun. Sebelum ruh sampean kali kula niki ditiupke Gusti Allah dateng jasmani, ruh niku sampun berkalam, bermuhaddatsah. Sudah dijanji Gusti Allah, sudah omong-omongan. Alastu birabbikum, jenengan kali kula jawab qalu bala. Betulkah aku iki Tuhanmu? Nggih. Benerkah sok kuwi mung nyembah ngimani nyintai mung nang aku, njauk tolong mung nang aku, iya kana budu wa iya kana stain. Inggih bala. Lah, ngoten niku jenengan emut napa mboten? Mboten. Enggak ingat loh? Mboten. Lah persoalan sebab gak eling ikilah sampean kali kula semuanya makhluk. Akhirnya ati iki dimanfaatno dening nafsu, dileboni perkara yastahibbunal hayatad dunya. Wis. Nek wis ati kadung kejebak di dalam yastahibbunal hayatad dunya, otomatis alal akhirah. Surat Ibrahim ayat 3 niku. Jatuhe cinta sampean kali kula gak dateng Allah. Dateng hubus sahawa. Sedaya niki. Persoalan gara-gara lali niki lho Pak. Oleh lali sebab apa? Wis ayo ditarik zaman sadurunge Nabi Adam niki diseleh ning donya. Miturut Quran setahun jenengan Nabi Adam kalah ambek iblis napa menang? Kalah nggih. Bukan persoalannya ketika saat ada di negeri surga Allah mboten manti-manti. Ngertos manti-manti? Bahasa Indonesia ini manti-manti napa? Meling. Bahasa Indonesia ngene niku. Pesan. Sampun dipesan dening Allah wala taqraba hadhihi syajarah. Nabi Adam, jikalau kau ingin terus berdomisili ning negeri akhirat iki surga, siji sing gak oleh kok lakoni. Ojo mendekati pohon itu.
Bukan buahnya Pak, pohonnya. Prosesnya wonten mriku. Quran memakai bahasa sajaroh. Mboten samaroh, mboten. Padahal maksud karepe Gusti Allah niki nek kuwi wis mangan buah hul, ternyata prosesing ngenten, Pak. Ketika Nabi Adam niki nek wis nyedek nang pohon itu, mesti didorong iblis ati kepinginan ngerasakno buah hul ngoten. Lah buah iku nyantole wonten pohon. Loh semuanya iku isyarah sebetulnya, Pak. Nek miturut tauhidnya iku ngeten. Ketika jenengan masuk di alam balik, ya, alam balik ya. Gak lanang, gak wedok. Mesti ono tumbuh rasa seneng. Sing lanang pengin duwe pacar, sing wedok memeti. Ngerti memeti ya, men? Nguber-uber nih kalau nggak. Kaya wong mancing iwake luwe, golek umpan. Tibake gak ero jerone kail, jerone umpan wonten kail. Mendekatlah sampean kali kula laki dan perempuan. Tes. Mesti kepingin demok. Ayo ngomong enggak? Niki sejarah sampean kali kula ngoten. Padahal kita tahu itu hukumnya haram. Tapi mengapa hati ini berpindah cinta yang asalnya sebelum kita akil balik itu hanya Allah yang kita cintai, setelahnya kita mulai mencari pacar baru. Wis. Loh, inilah Pak kita dilalekno nafsu kita dening Gusti Allah. Dilalekno niki sejarah lho, sejarah. Sampai berapa puluh tahun kita ruhaniah kita bercinta pada selain Allah. Wis macam-macam sejarah. Cuman Gusti Allah rawuh ketika saat Nabi Adam pun dawangu wonten donya diparani. Dam, piye ngger kabarmu ngger ning donya? Jawabane nyonyor Gusti. Ngerti nyonyor? Sawara Gusti. Lho kok iso? Dhisik waktu wonten surga kula kepingin napa sing tak pingin langsung jenengan tekakne. Lah sak mangke kepingin ngombe kopi ngawon, nggih ngombe kopi. Leren nyambut gawe oleh dhuwit terus tuku kopi. Lah ngoten nggih. Dan atau nandur dulu. Dinteni wae dangsor. Lah terus piye karepmu? Kula pun boten betah Gusti ning donya. Boten betah. Asline ngoten jenengan nek atine pun marek nang Gusti Allah iku pun boten betah asline wonten donya. Oleh karena jenengan kali kula niki membawa khalifah ya harus menyelesaikan dulu. Nek pancen awakmu gak betah ning donya Dam, pengin balik ta nang negeri asal. Inggih. Pun kula nderek panjenengan mawon Gusti. Akhire Gusti Allah kei solusi fatalaqa Adamu mir rabbi kalimatin fataba alaih. Ana siji Dam sing kudu kok trima. Lamuno iku kok trima lan kok lakoni mongko fataba alaih. Intine Gusti Allah ngapura apa sing dadi kesalahane Nabiullah Adam. Kesalahan Nabi Adam niku makan buah hulti. Sami jenengan mangan buah hulti. Berupa apa? Hubbus syahawah niki lho cara tauhide. Hub cintane ati asyahawah yang jadi kesenangan hawa nafsu. Isinya apa? Wa zuyyina lin-nasi hubbus syahawah minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah. Niki garwa, anak, dunya, bro,
Nggih niki asline yang disebut buah khuldi. Nafsu niki membikin apa? 3 hal ini menjanjikan, Pak. Wah, nyenengno menjanjikan. Bahkan teramat dibikin nafsu supaya jenengan kali kula merasa kekal perkara telu iki. Dengan begitu supaya jenengan kali kula lali dengan hari kepasten, yaiku dino kembalinya datang Allah, yaiku cara syariat disebut dino kematian. Lali ambek kematian. Bahasa tauhid. Jenengan saged kepanggih nang Allah ning donya iki lah, nek lamun sampean kali kula niki purun estu faktulu anfusakum bittikhatikumul ijla. Mateni ngelumpuhno nafsu dalam diri. Bicarane mengki kula urai. Niki kula waktune dibatas mboten. Mboten. Ampun las kula benjing jam 7 niku mangkat makaryo. Ya, jam 7:30 sudah siap-siap berangkat. Nggih dibagi-bagi. Sebab tanggal 18 ketemu lagi. Banyuwangi wonten 18 kalau nggak salah, nggih ya. Dinten Ahad kalau nggak salah. Duka panitiane dereng nyuwun materi. Kula tenggo ae. Kula niku seneng dijauhi materi, Pak. Timbang golek dhewe. Ngeten wae teng dalan apa ya materine. Ya wis berhubung gak dijaluk tak cocokno ambek momennya. Momen nikah kakung kalih estri berarti maksudnya piye carane roh iku bisa ketemu Gusti Allah. Pun sallu ala Nabi Muhammad. Ketika Nabiullah Adam sampun bisa menerima kalimat, niku wau bahasane kalimat adalah wahyu. Kalau boleh ku katakan huwaladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Inilah maksud kalimat buat kita sebagai pengikut Kanjeng Nabi niki adalah bil huda wa dinil haq. Dinil haq ai dinit tauhid. Risalah yang dibawa Rasulullah tentang ilmu tauhid. Quran niki agama sing dedek umate iku piye carane isone mengesahkan Allah. Iku ilmu tauhid fungsinya di situ. Dengan begitu jenengan akan kenal pundi se nafsu iku yang katanya innahu lakum aduwwum mubin. Sak temene nafsu lakum kedue sira kabeh iku aduwun mungsuh mubinun kang sing welo-welo. Mriki napa nek welo-welo? Jengleh niku lho. Lah, genah ngoten nggih. Lah kula takok jenengan wis genah rupane nafsu dereng. Bayuh mangkane kalah terus. Maka disebutkan Kanjeng Nabi jihadul akbar yaiku umatku merangi hawa. Dikatakan besar nafsu tahu kita tidak tahu. Lah niki pusing kita. Ibaratnya wonten perang si A mbek si B. Si A iki tahu medan, tahu mungsuhe B iku tahu dia. Tapi si B gak tahu posisi si A. Koordinatnya di mana tidak tahu, rupane si A kaya apa gak ngerti, ketemu ning masjid, ketemu ning teng pasar, ngira enggak nek iku mau mungsuh. Mboten, akhirnya kita ditikam dari belakang. Teng mriku. Lah niki saderenge sampean iku mangsowan ing ngersane Allah, perkara sing gandoli sing nutupi ati sampean nafsu iku kudu dikenal dulu.
Kudu sampean delok endi sih nafsu iku. Kata Allah di dalam surah Al-Baqarah 208 niku innahu lakum aduwwum mubin. Welo-welo, nyoto-nyoto, jelas nafsu. Ngeten dulur. Niki babakan alam mukasafah ya. Bukan babakan alam muhadoro. Yaiku alam kasunyatan mboten. Nek alam kasunyatan muhadoroh ini ya saged ningali rupa wujud cagak, meja lainnya bisa. Lah iki babakan mukasafah alame berarti meripat dohir meripat ati ruhania sampean kudu dibuka. Kudu dibuka. Carane buka ya apa? Ngeten. Pun jenengan wis yakin dereng yen donya sak isine sing disebut makhluk iki sing nyiptakne Gusti Allah. Yakin nggih? Oke. Mengki sampean buka surat As-Saff ayat 96. Tak takoni kaping pindho dulurku sing ana Banyuwangi. Ning dodo sampean iku ana pangrasa enggak? Ana iman sing bener enggak yang disebut ihsan? Yen wama wallahu khalaqakum wama ta'malun. Sing gerakne iku Gusti Allah. Iku pertanyaan si nomor loro. Wis ana iman durung, wis ana pangrasa durung sing bener ning ati. Yen sampean kali kula saged obah, saged salat, saged zakat, poso, haji, sampak kerjalan apapun iku sebetulnya fi kulli mukawwanat khafiyun hayyun wa huwa wujudullah. Ana wujude Allah sing gerakno sampean. Nek ati sampean sudah ada di situ, mongko malam hari ini kantun buka wujudin nafsu tok kula mboten soro-soro. Wis. Jawaban sing nomor loro iku jawaban ning jerone atine dhewe. Ngeten, Pak. Nek ati sampean iku sampun klebon la haula wala quwata illa billah. Kita makhluk tidak punya daya upaya apapun, kekuatan apapun untuk melakukan apapun. Bisanya semua terjadi illa billah semata-mata karena Allah. Maka wujudin nafsu kang sejati yo iku. Ketika jenengan duwe karep. Karep apa wae lho niki, nggih. Terus sampean akoni karepe hamba. Irodah iku sampen akoni irodah kita, maka itulah nafsu. Tolong dibuka di dalam sifat wajib 20 ketepatan wonten sifat ma'ani. Niku lak diporo papat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan maknawi. Buka sifat irodah. Wa isinten niku. Halo. Gusti dah, wahai Gusti Allah. Mangkane kekarepan apa sing wonten dodo sampean kali kula, biar jenengan kali kula tidak meyakini itu karepe Allah, nafsu ngomong alladzi yuwaswisu fi sudurinas, dibesikno ning ati sampean supaya jenengan kali kula niku ngaku. Nyun sewu Bapak Ibu. Kita tarik di dalam surat Al-Isra ayat 1. Iki contoh baginda Rasul. Ketika perjalanan Isra, yaitu perjalanan jasmani, Mi'raj perjalanan rohani, Rasulullah niku lho Pak Bu, ningali ayat iku mboten ngaku nek isok melampah dhewe. Subhanalladzi asra. Lho niki lho ayate. Tetep cantolane ati mung Gusti Allah ingkang nglakokake. Jadi apabila di dalam hati jenengan ada keinginan
Yang keinginan itu tanpa batas, tanpa terkecuali. Kok yo muncul ning dodo sampean iki jenengan kalih kula akoni keinginan kita. Acara yang memiliki kita. Berarti itulah nafsu. Pun cetha? Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Inilah butuhe Gusti Allah iku ngutus utusane Kanjeng Nabi Muhammad dengan membawa petunjuk dan agama yang bertauhid supaya jenengan kali kula mendapatkan bimbingan tentang ilmu tauhid supaya jenengan iki kenal sinten sampean. Apa sing ana awak sampean kali kula niki? Man arafa nafsahu faqad ngarafa rabbahu. Wonten mriku. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Jikalau jenengan sudah paham nafsu ya kuwi nek didohirno ning alam dohir, alam kasunyatan iki lho. Wujude nafsu lho nggih. Sampai bikak satu ayat ulaika kal an'am balhum adzal. Nggih ngapunten. Kula contoh awak kula mawon. Wujude ngaji ki, Pak. Ning dada kula niki jelas-jelas tak akoni karep ngaji sumber muncule tausiah ngelmu iki sangka mukhlason. Aku jelas secara ruhaniyah, secara batiniah nafsu wis ketok. Secara dohiriyah wujudin nafsu mendo-mendo awakku niki. Ya wujudku iki. Asline sifatku iku ulaika kal an'am balhum adzal. Kayak sikil papat nih lho. Raja kaya. Lha niki secara dohir. Ngapunten ingkang kathah. Memang ilmu tauhid itu kanggo buka rahasia apa kejadian yang ada di dalam hati kita masing-masing di mata Allah dengan harapan ben dibenerno. Lho ngoten lho karepe. Bapak Ibu, kalau jenengan sudah tahu wujudnya nafsu secara lahir dan batin, saiki piye carane karakter sifat kita tadi yang bersumber dari nafsu boten berjalan di atas jalan Allah iku berpindah. Sebab nyun sewu Gusti Allah sampun dawuh. Nek kuwi kepingin estu-estu. Atimu terbebaskan dari pengaruh-pengaruh nafsu. Walaupun tidak terbebaskan itu jenengan iki cara tiang perang niku gak kalah terus ngoten lho Pak. Sampai buka nang nggone surat Al-Baqarah 257. Gusti Allah dawuh ngeten. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Tapi sadurunge ayat iku didahului ayat 256. Isine ngeten, la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghoi. Ajaran Nabi Muhammad tentang dinu tauhid niki enggak ada paksaan. Monggo jenengan terima monggo jenengan tolak monggo krana menungso niku punya hak masing-masing. Fungsine ajaran tauhid qad tabayyana rusdu minal ghoi. Menjelaskan, membedakan antara jalan yang lurus dengan jalan yang bengkok. Jalan yang di atas jalan Allah dan jalan yang berjalan di atas jalan nafsu. Wa man kana yarju liqa wa man yakfur bitaghut wa yu'min billah. Barang siapa meninggalkan jalannya nafsu
Wayu mimpilah, maka Allah akan membimbing ruhaniah jenengan berjalan di atas jalan Allah. Allah dhewe sing bimbing mengke. Sing nuntun ruhaniah sampean melampah ning atas jalan Allah niku Allah piyambak. Sing ngalahno nafsu kok ya Gusti Allah, bukan jenengan. Jenengan iki tembunge mung manut ngoten mawon. Ayat berikutnya faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Sing penting jenengan iki ngecoki taline Allah. Pundi taline Allah? Eling. Bahasa Arabe zikir. Mula sangka iku kanggo panjenengan sing durung wonten atine niki, belum ada keinginan untuk mendekat supaya nanti ada keinginan lan diinginno Gusti Allah ning dodo sampean iku untuk mendekat dan bertemu Allah. Carane jenengan wadhkur isma rabbika bukrata wa asila. Ini Kanjeng Nabi ya. Surat Al-Insan 25. Kanjeng Nabi iku bapak ibu. Esuk awan sore bengi. Atine tetep zikir. Wadhkur ilinga Muhammad, sebutan Muhammad isma rabbika kelawan jenenge pangeran ira. Berarti maksudnya pundi? Zikir jahri atau zikir siri. Lah panjenengan zikir loro niki nggih kedah ngerti keadaan sikone tahlilan ya zikir jahri. Tahlilan diundang tonggo zikir siri. Teko langsung lungguh meneng. Ambek merem. Koncone rasan-rasan. Gak tahlil oleh berkat enak rek. Sampai harus mengikuti melihat kondisi. Zikir siri iku zikir sing diucapkan ning dodo sampai ning ati. Wong Islam yang ngucapo Allah, Allah, Allah. Iramane sampean nderekake jantung monggo, iramane sampean nderekake nafas monggo, iramane sampean nderekake melaku tower ngeten iki jangkah-jangkan monggo sak penak sampean. Iramane sampean iku kalih minek-minek napa tah ngono. Ngeten iki ya. Saged. Sakniki wonten tasbih digital, wonten pun ati sampean latiya ngucapno jenenge Gusti. Niki aja luweh aja kurang, nek isok sedina suwengi 20.000. Halo. Wis sampean hitung napas sampean sedina iku pira? Mlebune pira, metune pira, sampeyan hitung. Gampang hitungi. 5 menit mawon sampeyan hitung, ketemu pinten? Ya wis minimal padakno ambek napas wau. Nek mlebune iki ngapunten ingkang kathah, 500 metune 500 berarti 1000. 1000. Sak kersa jenengan. Keadaan jenengan kali kula niki posisi apapun, apa tah tengah salat, apakah njobone salat, monggo dikodril imkan, monggo sak kersa panjenengan. Iki cara untuk supaya ati iku digerakno Allah kepinginan marek lan ketemu Gusti Allah. Pun mungkin nek ana tanda-tanda ati sampean iku rasa kangen, rasa rindu untuk jumpa pada Allah. Niki wajib jenengan iki nampa mustika. Ngerti mustika? Mustika niku padha karo Nabi Adam wau kalimat wahyu. Apa wahyune?
sampean buka di dalam surah kanggo jenengan kalih kula nggih, kanggo jenengan kalih kula. Surat Al-Ahzab ayat 41-42. Oleh karena kita adalah umat baginda Rasul, dilebokno surat Al-Ahzab ayat 41 dan 42. Ya ayyuhalladzina amanul kurullaha dzikron katsiron fasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, lho berarti jenengan wis duweni iman sing gerakno awak dhewe Gusti Allah. Berarti wis ana rasa kangen ning dodo sampean kali kula ingin lekas jumpa dateng Gusti Allah. He wong sing wis iman, uzkurullaha, padha ilinga sira kabeh Allah ing Gusti Allah, zikron kelawan sak temene eling. Piye to, Pak? Eling sak temene eling. Eling ku basa Arabe zikir. Zikir sak temene jawabane niku wonten surah Al-Anbiya 87. Dan ini dilakukan oleh baginda Rasul Yunus di saat beliau ada di perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Iki tauhid tingkat telu. Tingkat siji syariat la ilaha illallah isim nama. Tingkat loro sifat la ilaha illahua. Iki diterangno nek nggone sifat-sifat ing Gusti Allah ning thariqah. La ilaha illa anta. Dikiri iki disebut wahwa adzikru bisiril asrar. Tauhid anta, bukan huwa, bukan Allah, bukan nama. Lho ngoten lho. Tapi iki sudah manjing di dalam sesuatu, sing sesuatu itu tidak bisa kau serupakan dengan sesuatu yang lain. Artinya ngeten, Pak. Anta iku panjenengan artine. Anta Robbi wa ana abduka. Berarti Gusti Allah sudah terasa dekat. Kalau huwa masih jauh, dia. Apalagi nama. Kula sampak detik iki lho, Pak. Ngidolakno artis ket mulai tahun 80 pinten ngoten. Oh, 90 mungkin. Niku lho Mbak Desi Ratnasari nih lho. Eling ya. Tahun pinten dek beliaunya itu. Sampak seprene durung ati ditemokno. Niki idola mawon lho nggih. Ngidola. Lah mboten napa-napa ngidolakno. Mboten napa-napa. Sampak seprene, sampak priyantune, sampak rondo. Ya dereng ditemokake kula. Nggih. Padahal niku selalu kula buat contoh, kula contoh. Ngeten lho. Rasa tresno iku gak iso maujud. Lamuno iku gak ketemu. Rasa kangen rindu sampean kali kula tidak akan nyata manakala tidak bisa bertemu Allah. Cinta kita nggak bisa dikatakan cinta yang benar tatkala kita belum bertemu siapa yang kita cintai. Artinya ngoten. Padahal Pak Gusti Allah nek anta, nek engkau dekat, Gusti Allah kan sampun dawuh, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku iki ngger luwih idek katimbang urat lehermu, luwih idek katimbang urat nadimu. Ngeten iki jenengan angen-angen mboten sing ndi yo? Lah ngoten nggih. Wis. Ayat ini dikuatkan satu ayat surat Al-Hadid ayat 3, huwal awwalu wal akhiru wad dhahiru wal batin.
Cuman bagaimana kita caranya mengungkap di balik itu semuanya. Biar tidak hanya nafsu tok sing nyoto cetok ben Gusti Allah iku la ilaha illallah al malikul hakul mubin. Piye carane? Pun Pak, sampean wau dzikir wau 20.000 mpun misale pun ana kangen, ana rasa ingin ketemu Gusti Allah. Langkah pertama jenengan wajib nrimo wahyu ning Gusti Allah surat Al-Anbiya 87 tadi. Niki ayat ini nek kula tarik di dalam kitab Hikam. Dawuh napa sing kula omong wau dawuh beliau Syekh Ibnu Athaillah. Napa teng mriku amaliyah kabeh sing dilakoni jasmani iki lho Pak ya. Ibadah niki le miturut makalah beliau. Miturut mriku ya. Ora ana guna lan manfaate. Lamuno ora ana unsur rohnya. Rohnya itu adalah ikhlas. Apa terjemahan ikhlas di situ? Jenengan ora ngaku-ngaku sing iso agawe. Lah terus ya apa? Minimal dalam hati sampean iku harus ngakokno agawe sampean yang ada pada diri kita itu karena bersumber dorongan dari Gusti. Akhirnya jenengan nafsu sing kula sebut mang nyisih Pak. Ngaku-ngaku mang lho. Rasa rumangsa akune awak dhewe sebagai makhluk yang bisa melakukan ini digeser dening Gusti Allah, diganti proses tahali yaitu tazkiyatan nafsi, dibersihkan Allah dari pengakuan-pengakuan tadi. Akhirnya diganti Gusti Allah. Pengakuan iku sumbere sangka Gusti Allah. Husnul a'mali nata iju husnil akhwal mingkol bin zahidin. Wakola kula niku biasae hujai nek cara ijma qiyas niku kitab tasawuf kebanyakan kula ambil dari kitab Hikam, Pak. Ngeten dawuh beliau. Husnul a'mali utawi bagus-baguse amal iku nata iju husnil ahwal. Muncul sumber sangka keadaane ati. Artinya apa? Amaliyah dohiriyah sampean kali kula baik ibadah murni, contoh salat, zakat, poso, haji, maca Quran, jenengan wiritan dan lain sebagainya, suluk termasuk, khususiyah termasuk, manakipan termasuk. Di mata Allah dikatakan bagus manakala muncul sumbere sangka ati sing bagus. Ati sing bagus ing mungguh Gusti Allah adalah mingkol bin zahidin, bukan mingkol bin rohibin. Yaiku hati sing condong kabeh dibalekno menyang Gusti. Ini inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati iku lillahi rabbil ngalamin. Dadi sampean kali kula niki wekdal nglakoni kelakuan apa wae engko lak disisino Gusti Allah pengakuan-pengakuan sampean. Akhirnya diganti dening Gusti Allah. Pengakuane Allah ingkang bisa agawe sumbere kabeh sangka Gusti. Engko ati sampean wonten mriku. Nek ati sampean sudah ada di sini, berarti sampean iku layak disebut ruh yang ditarik Allah ning alam muraqabah. Alam di mana Allah sudah tidak terasa jauh. Alam di mana justru Allah sudah terasa dekat. Seperti apa yang didawuhkan Kanjeng Nabi tentang ihsan. Saat malaikat Jibril tangklet.
datang Kanjeng Nabi Muhammad tentang ihsan. Anta budallaha ka'annaka lahu taro. Sing disebut ihsan iku yaiku tatkala jenengan ngibadah apa wae seakan-akan jenengan iki bisa nyawang wujude Gusti Allah. Fa ilam takun taro, apabila jenengan kali kula belum bisa melihat wujude Allah, mongko jenengan minimal merasa selalu dilihat dening Gusti. Ya berangkate ndugi rasa mau lho. Rasa rumangsa bukan jenengan ingkang iso agawe, akan tetapi sumbre agawe sangka Gusti Allah. Kedah jenengan iki nampa wahyu niki Bapak Ibu. Nek sampean boten nampa wahyu la ilaha illa anta, ya jangan harap, karena ini proses. Karena ini proses. Anta Robbi wa ana abdika wa ana abduka. Loh, saiki nek tingali sejarah Nabiullah Yunus, apa beliau kok dilebokno nang perut ikan? Krana beliau itu medal ndugi kaum, sebab ajaran risalah yang beliau emban ditolak mentah-mentah dening kaum. Terus hati beliau mboten nyawang siapa di balik kaum yang menolak, yang menggerakkan. Yang menjadi ujian Nabiullah Yunus. Beliau mboten ningali teng mriku. Akhirnya hati ini medongkol, beliau keluar dari kaum sambil berdoa, ya Allah, hancurkan kaumku sing nolak ajaran risalah yang kula emban. Nggih ijabahi dening Allah. Kaume dintekni Gusti Allah. Tapi Nabi Yunus keluar dari kaum, nyebrang katakanlah lautan ya. Nyun sewu tengah perjalanan itu, mohon maaf, nahkodane niku ngomong nang para penumpang. Penumpang niki kapal kita kebeen mau muatan. Di antara jenengan wajib untuk keluar dari kapal, nyemplung ning lautan. Nabi Yunus pede Pak, krono dadi nabi. Gak mungkin lah aku ngaku nabi. Loh, sik ngaku-ngaku. Sik ngaku-ngaku status. Akhirnya kesepakatan dionde ning cempolong. Misalnya jenenge sinten mawon. Mbasa diocok-ocok, rutuh cepluk. Dibuka tulisannya Yunus. Loh, pertama kali Nabiullah Yunus dereng saged nrimo. Dikira iki yasane nakoda. Wis dibaleni, gak percaya ngaku nabi kok ngono. Diundi maneh Pak, otok-otok tekek. Dibuka. Nabiullah Yunus. Wis kurang percaya napa. Dengan sangat terpaksa akhirnya beliau keluar dari kapal, akhirnya ditampani ikan nun, mungkin kalau sakniki mungkin disebut ikan paus mungkin ya, atau ikan hiu, terserah. Yes, terserah ikan nopo, sing penting bukan ikan gatul ngoten mawon ya. Akhirnya di dalam perut ikan beliau nampa wahyu. Wahyune apa? Iso islamet. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Nabi Yunus merasa dolim Pak. Olehnya dia itu meninggalkan kaum itu dolim. Sebetulnya di mata Allah. Di mata Allah. Boten angsal. Contohnya Kanjeng Nabi Muhammad. Boten purun. Ana kaum sing nolak. Iko kaum Taif ya. Sampai malaikat Jibril kan ngekei ijazah. Muhammad, apakah mau gunung Uhud tak junjunge tak blekne kaum Taif sing nentang nang ajaranmu? Jawabane Rasul bagaimana? Ojo. Sebab dhek durung paham. Ngoten
Ojo sapa ngerti engko ajenge sedo dadi pengikutku. Ojo sapa ngerti engko anake dadi pengikut. Loh, sebegitunya Rasulullah. Makanya mengapa alasannya yang namanya syafaat milik Allah iku ditetepke Kanjeng Nabi untuk umat hanya terhadap Kanjeng Nabi. Salah satunya jawabannya karena beliau itu maksum. Karena beliau itu selalu memandang di balik semua kejadian baik enak lan gak enak, beliau itu selalu merasakan kehadiran Allah sebagai isim fa'il, sebagai sang peran. Sing gerakno iku cuman Gusti Allah. Iki kados sampean dikengken mriki, dalu-dalu lala apa sampean mrene. Enak turu po lah ngene nggih. Tapi berhubung Allah sing lakokno gerakno ati sampean. Jangan dibaringi Allah hidayah diterima niki. Lah di situ loh maksud Allah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Lah apakah kalimat tauhid iku diwirid la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin? Mboten dulur. Mboten. Nek sampean waca dadine kasap engko. Wong tujuane salik iku gak oleh golek karomah gak oleh. Thariqah didepno sampean kali kula niki tujuane mung siji. Litaqarru billah waliqaihi. Ati sampean saya suwe lama kelamaan ben tambah ide marek ketemu Gusti. Karomah mboten pun. Sampeyan buka nang ngene hikam. Mboten angsal. Si Salik ketika suluk niku goleki karomah iku mboten angsal. Sebab tujuan khitoh kita dihadapkan tentang thariqah hanyalah untuk mendekatkan diri terhadap Allah. Cuman persoalannya dibuka kuncine apa ora. Ngoten lho niki. Dibuka kuncine apa ora. Ibarate wong mlebu gedhong nek gak digawani kunci mboten saged mlebu. Mboten saged. Kunci sing tak maksud di sini tolong dibuka di dalam surah Al-Ahzab 21 teladan tadi. Orang yang hatinya sudah punya kehendak untuk mendekat dan bertemu Allah, untuk bertemu di mana? Wal yaumal akhirah, ning alam akhirat, sing alam akhirat niki ning ngajeng sampean kali kula. Kuncinya apa? Wa dzakarallaha katsiron. Dzikir. Dzikir yang bagaimana yang dimaksud? Al-Anbiya tadi ayat 87 dijawab sejatine dzikir yang dimaksud adalah bila ismin wa sifatin wa kalamin wa suwarin, tanpa nama, tanpa sifat, tanpa gambar, tanpa suara. Dzikir apa iki? Nggih niki masuke nok nggone surat Al-Anbiya 87 la ilaha illa anta tadi keterangane bisa dibuka di dalam kitab Hikam. Su'aul basirah wa ainul basirah wa hakul basirah. Telung perkara iki didadekno siji jenenge wa huwa adzikru bisiril asrar. Nek cara thariqah disebut dzikir khafi, nafi, itsbat. Niki. Iki kudu dibuka. Piye maksude lan prakteke khafi? Dzikir. Piye maksude lan prakteke dzikir nafi itsbat? Kudu dijelasno terhadap sedaya pengikut thariqah. Nek mboten, nggih nyun sewu lho Pak. Jujur mawon. Kula niki thariqah mulai tahun 74. Sejak kula ibtidak kelas sekawan wis dibeat abah kula piyambak thariqah Qadriyah wa Naqsabandiyah. Jujur mawon tahun 74 niku. Lah kula dititipi pesen
kuwi kudu dikiran sirit tok iku 20.000. 20.000. Mboten ansal dinyang, Pak. Nek sakniki lak sampean ansal ngenyang to. Ya wis sampean hitung napas sampean sedina suwing ketemu pira, wis padakno teng mriku. Akhirnya ketika napas keluar masuk Allah. Niki nek pancen betul-betul jenengan duweni ati dikersakno Allah ana greget kemrengseng rasa kangen ingin jumpa nang Allah. Pun iku sampean lampahi. Nek iki sampun wonten kedua sampean iki kuncinya wajib sampean iki kudu nampa wahyu kalimat mang sing sampean trimo ning ati. Dzikir sing kula maksud dikron katiron adalah dzikir kesadaran. Wis. Nggih niki bahase Sidratul Muntaha. Sebab mi'raj Rasulullah niku minal Masjidil Aqsa ilal Mustawa, beliau iku ngalami terlebih dulu yang namanya Sidratul Muntaha. Sidrah niku nek bahasa lugat sebuah pohon namanya ya, pohon bidara. Pohon iki pucuk. Dukure pucuk niku wis alam akhirat. Lah pucuke pohon menisor iku alam dunya. Nek Syekh Ibnu Athaillah dawuh ndukur niki sing jenenge alam akhirat iku beliau nyebut alam malakut. Kalau pucuke pohon mau menisor alam maliki. Dikene hikam niku beliau dawuh ngoten. Alam dunya iku minangka alam sing penuh tipu daya, ya gak kekal lan sak piturute. Tapi nek alam akhirat iku alam sing kekal. Loh beliau iku Pak Bu, ketika mi'raj perjalanan dari Masjidil Aqsa sampai ke Mustawa, iku beliau ngalami Sidratul Muntaha. Buat jenengan, sidrah itu kesadaran. Muntaha kan notok, artinya sadar yen ati sampean iki gak iso apa. Tidak bisa apa-apa. La haula wala quwata. Netep natang mriku. Kalau sampean sudah merasa tidak bisa apa-apa, terus terjadi apa-apa dalam diri sampean, mesti Gusti Allah ngirim warid, signal ning ati sampean supaya ngakokno sumbere kabeh sangka Gusti Allah. Wis tah nek ati ana kene lungguhe sadari tak jamin jenengan gendeng. Yakin gendeng. Estu bahasa kitabe majedub. Jadab. Jadab iku ngene lho Pak, nyun sewu. Misale niki Korean. Korean itu minangka sampen kali kula sipate. Ora iso apa-apa. La haula wala quwata. Terus kula minangka Gusti Allah. Minangka lho Pak ya. Minangka. Iki tak logikakan biar jenengan paham. Engko pertanyaane sing mara iku mang Korean dhewe apa dijemput? Terjadi ngeten. Terus pertanyaannya Korean moro dhewe nang aku apa kula jemput? Kula jemput nggih. Berarti bener asrobi abdi iku. Jenengan ketika dzikir iku nanti yang jemput iku Gusti. Cuman bahasane sing sederhana. Jenengan kali kula niki yarju duwe karep untuk marek ketemu Gusti. Seakan-akan kan kita sendiri, ya. Lah, nek sampean kali kula masih ada dalam hati merasa iso berangkat sendiri, inilah sing garakno sampean kali kula sampai lebare wong meteng gak iso wusul.
Ngerti lebari wong meteng? Kapan lebari wong meteng? Nek kiamat. Atau tukule hulek-hulek. Saged aku tukul. Mboten. Contone kula Pak Bu, puluhan tahun Pak Bu. Kula niku namung gendeng tok ning ora iso ketemu. Mung gendeng tok. Gendeng maksudnya gendeng nang Gusti Allah. Mboten dalem. Mboten terketemu sian. Saiki sampean pilih Bu, garwa sampean enak endi gendeng ambek Gusti Allah, ambek gendeng ambek bojone wong. Apik pundi? Apik gendeng nang Gusti Allah. Pun. Inilah masa transisi Bapak. Jenengan kali kula masa di mana dimasukkan Allah dalam alam fana. Sidratul Muntah, belum mustawah, belum alam musyahadah. Sampai memang ikut diuji oleh Allah. Lah, di dalam Sidratul Muntaha bahasa kita adalah alamul fana, ya. Alam di mana sampean iku wis gak roh awake, garwane wis gak roh, mboten semeret. Oh gendenge. Ditaruh apa? Alam niki dinggoni makom luru. Jenengan dideleh alam di antara dua. Sampean pilih, tapi gak iso milih. Siji, khos luru, khawasul khawas. Kalau jenengan ikut diletakkan khos, niki geblake mbing. Ngerti geblake mbing? Geblange mbing iku, duh apes aku rek. Ngaten lho geblake mbing. Ngeten. Ruh sak roihan jenengan. Orang lain mengatakan akal. Wong Jawa ngarani sukmo. Ruh jiwa sak sukmane, ruh sak roihane akal ditarik Allah. Dalam alam fana. Persis sampai turu gak mimpi. Eling awake? Mboten eling. Jangankan orang lain, dirinya tidak tahu. Coba sampean turu. Sampean nak gak ro aku iki ana endi? Aku suwalan apa gak? Kelambenan apa gak? Orang ngerti. Persis seperti itu. Makanya hukum syariat tidak bisa menyentuh. Dari al-imtithalul awamir wajtinabun nawahi mazakat. Karena dia termasuk bighairi aklin. Gila. Wis melaku. Wis ora doyan bojo Pak Bu, wis ora ngerti ya. Wis ora doyan pentol, ora doyan, ora bentol ora doyan pangkat anak, wis ora ngerti wong turu kok. Niki nek ditaruh Gusti Allah wonten mriki, iku wis karepe Gusti Allah. Mboten saged disentuh hukum. Karena dia gila. Gila nang Gusti Allah. Ditarik dijadab wau. Lah nikilah nek cara nek nggone kitab hikam iku disebut sistem majdubun. Dari atas ke bawah. Laksana sampean terjun dari pesawat gak katik payung, Pak. Celurut. Cepet nggih. Cepet. Tapi yo modar ngene ngono. Modar. Nyun sewu. Loro sistem wasilun. Lah inilah sistem di mana yang dipakai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang kita teruskan dari bawah ke atas, step by step, naik. Iku berarti jenengan mengke ketika suluk, khalwat, uzlah, zikir, sampai iki diseleh makom fana khawasul khawas. Ruhnya saja yang ditarik Allah jenengan di alam fana, lalu ditaruh ning alam makrifat. Nek wis mari ning alam fana, baik sing khos maupun khawasul khawas langsung ditarik ning alam makrifat.
biasanya ngeten iki ana papan tak tulis. Berhubung ora tembungan, ya ora enek papan ora apa-apa. Nyun sewu Bapak Ibu. Khawasul khawas iku makome si Salik ketika suluk ditarik Allah ning alam fana itu akal iki tasik ngerti, oh iki garwaku. Oh iki wayahe salat. Oh iki wayahe nyambut gawe. Oh iki wayahe apa. Akal niki pun saged njaga al imtithalul awamir wastinabun nawahi. Dadi apa sing sanjake miturut agama jenengan iki syariate ya kuwi dilakoni, larangan ya kuwi ditinggalno miturut agama jenengan masing-masing. Loh, berarti gak wong Islam tok iso. Nggih. Tolong dibuka di dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Iki nduduhno gak mung wong Islam lahir tok sing iso sowan ngersani Gusti Allah. Wa mangkana yarju liqa rabbi. Dadi kalimah iku memakai isim nakira umum. Barang siapa yang menginginkan bertemu Tuhannya, nek wong Islam berarti Allah. Ana syarat loro sing kudu digawa. Siji fal ya'mal amalan sholihan. Iki maksude ati sampean iku selalu dipenuhi dengan dzikir. Iki amalan sholihan. Iki lagune ruhania, bukan jasmania. Apa lagune ruhaniah kang bagus yang disebut fal ya'mal amalan sholihan niki? Berzikir selalu ingat dateng Gusti Allah. Salate ya dipenuhi eling, njabane salat ya eling. Jero salat ya kedah eling, wa aqimis shalah lidzikri. Kuwi tegakno salat semata-mata hanya untuk mengingat aku. Aku sapa? Aku nih Gusti. Ya lewat kesadaran dzikir wau, Pak Bu. Sagete tembus teng mriku lewat kesadaran. Makane dalam surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2, golongan mukmin yang bisa sholat dengan khusyuk dari arah situ. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Wonten mriku. Kanjeng Nabi Mi'raj nyempurnakno sholat sampean kali kula. Artinya lho Pak ya, jenengan kali kula selama belum mengenal perjalanan Solo Mi'raj. Kanjeng Nabi nek Mi'raj, kita Solo ketemu Allah, sholat sampean kali kula mah wampiang. Ngerti ampiang? Gur kewajiban aja. Date nikmat manisnya sholat tidak bisa kita rasakan. Boten saged. Jebule sampean kali kula waktu sholat ati nggih digondol hawa naf. Eling kono, eling iku, eling itu. Ngoten iku, Pak. Padahal surat Toha ayat 14 Allah dawuh wa aqimis shalah li dzikri. Wonten ya mutakalime niku. Jumenengno tegakno salat iku semata-mata hanya untuk mengingat aku. Berarti eling sakliyane Allah mboten saged. Dalan sampan kali kula sagete eling ya ketemu. Isoke ketemu jenengan kudu dilepas keakuan diri sampan kali kula yang ngaku-ngaku. Gusti Allah akan melepas iku tatkala akhlak ilahiyah tata krama sampean kali kula dateng Allah wonten pundi zikir. Mangkane wa dzakarallaha katsiran langgengno zikir iki. Wis ta, sampean gak usah mamang. Iku wis Allah janji nang nggone surah Al-Ankabut ayat 3 unine ngeten.
Sing sapa wonge duwe kepinginan ketemu aku langsung iku Allah. Iki khusus umat Islam. Mangkana yarju liqa Allah. Liqa Allah. Fa inna ajalallah la'at. Aku Allah berjanji dalam waktu yang sudah aku tentukan pertemuan itu mesti terjadi. Wis gak usah dipikir pertemuan niku. Sing sampean pikir sakniki piye carane ati nglanggengno dzikir. Wis ta Pak, inilah cara satu-satunya bila mana jenengan ini menginginkan satu duwe karep ana rasa rindu ketemu Allah. Nek wis duwe rasa rindu, loro sampean iki mang piye carane jenengan isok ketemu berarti nglanggengno dzikir sirrul asrar. Dzikir khafi itu dalam thariqah disebut dzikir khafi, ada yang mengatakan nafi isbat. Carane ya napa? Meraktekne niki. Ngeten. Pun sampean umpama ajenge salat, ya. Ajenge salat. Wukuf kolbi dulu ati sampean. Menengah. Pikiran iki sampean buang urusan-urusan dunya. Wis. Carane cukup ati mawon sing hanya merasakan kehadiran Allah. Di dalam dan di luar diri jenengan. Rasakno kehadiran wujuding Allah sing kula sebut mausuf fi sifatil hayat. Sesuatu yang disifati hidup. Fi kulli mukawwanat iku ing dalem saben-saben makhluk jenengan. Khafiyun utawi ono sesuatu sing alus. Niki nek gelem nyadari lho ya. Sinten sesuatu yang halus, yang lebih halus daripada angin, lebih halus daripada air. Ai hayun sipate yaiku urip. Tapi maksude hayun laisa kamislihi syai'un. Ini hanya bisa jenengan rasa. Ini hanya bisa jenengan imani dengan benar. Wahuwalan utawi hayun iku wujudullah, yaiku wujud sejatine Gusti. Berarti jenengan harus diam, hati merasakan kehadiran wujuding Allah dengan bukti ana gerakan. Dengan bukti jenengan takbiratul ihram, dengan bukti jenengan moco arkanuha, rukun-rukuni sholat. Dengan bukti berdiri jenengan. Dengan bukti rukuk sujud duduk. Sebab semuanya iki sing gerakni Gusti pun temriku. Wis ta. Engko lak sampean dilakokno Gusti Allah dhewe mlebu ngalam, sing ngalam sampean ora ngerti. Sebab gak tahu dileboni. Itulah alam mukasafah. Sing di dalamnya itu cenderung ke alam fana. Wis tak jamin sampean akan ngakoni di mata Allah selama perbuatan sampean kali kula baik salat maupun jobone salat sing gak eling Allah, sampean mesti merasa dolim ning ngarsane Allah. Subhanaka inni kuntu minadz, setingkat Rasulullah Nabi Yunus loh. Ngakoni nek beliau itu dolim. Setingkat Rasulullah ketika Isra Mi'raj lu gak ngaku-ngaku. Ketika sholat gak ngaku-ngaku. Isok berjalan sendiri. Mi'raj apalagi. Iku semuanya beliau di dalam dada merasakan yang memperjalankan hanyalah Allah. Terus kita sebagai umat. Kok yo awak dhewe iku ngaku-ngaku ngene iku gak ndelodok ka. Halo? Ngerti ndelodok? Ndelodok Pak, nek menurut kula lho nggih. Kita itu ndelodok ngelangkai Kanjeng. Wis. Aku gak ngerti ya biyen. Ya wis. Sing gak ngerti ya wis gak apa-apa. Lah sakniki wis ngerti adik ngelakoni maneh. Ya berarti hukum ndelodok. Padha mek ngeten, Pak. Kula nate dibedheki abah kula biyen.
Son, ana wong wuta mlaku ning ngarepmu. Mripate niki lho, Pak. Terus ketabrak cagak, nabrak cagak. Salah enggak? Ngoten niku kula sik angen-angen. Diwatani salah iku ya apa? Diwatani gak salah iku ya apa? Nggih salah, Bah, ngono. Lho kok iso kuwi ngarani salah? Salahe mlaku motone ora melek. Oh, gak ngono, keliru awakmu. Diseneni ngoten kula. Terus akhirnya sing bener apa, Pak? Gak salah. Ana wong wuta mlaku natap tembok. Gak salah teko ndi? Ngene. Sebab dheweke kok ngerti yo ning ngarepe iku tembok gak mungkin ditabrak. Leres nggih? Berhubung gak eruh, kewajibane awakmu sing ketok iku mang nuntun wong kuwi. Ngoten e karepe, Pak. Kudu kok tuntun. Oh, ngoten ta. Berarti posisi jenengan kali kula selama ada di dunia ini walaupun dolim terus lah gak ngerti toh. Nek salat sampean kali kula dolim, mboten ngerti, mboten ngerti nek iki dolim, tapi berjalan terus. Niki hukume rapopo ing ngersani Gusti Allah kelawan hukum syariat selama jenengan kali kula niki ada kesadaran nanti. Isih ana donya. Sebab apa? Perkara sing ana donya ikilah mesti ajan Rasulullah iku risalah baik syariah maupun hakikiyah. Semua Rasul itu memberikan terhadap umatnya. Cara babakan tauhid, mengenal terhadap pangeran, syariat thariqat, hakikat makrifat. La ilaha illallah, la ilaha illahua, la ilaha illa anta, terakhir la ilaha illa ana. Niki kabeh ning Quran terakomodasi, Pak. Inilah tahapan-tahapan kita dalam rangka untuk mengenal Allah. Mestine wong sing wuta wau kedah dituntun wong sing ora wuta. Nek ana wong wuta dituntun wong wuta ya nabrak bareng. Sebab mboten semrat dalan. Artine apa, Pak? Jasad iku mripate namine ainul basyariyah kanggo menyaksikan wujude makhluk. Ruhaniyah sampean kali kula nggih didelehi Gusti Allah, dititipi mata namine ainul basirah khusus untuk menyaksikan wujuding Gusti. Itulah maksud syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Maksudnya ada di situ. Ya otomatis dikatakan bisa nyekseni wujuding Gusti Allah. Perkara-perkara sing nutupi sampean kali kula mripat ini kudu disisihno. Sing iso nyisihno hanyalah Gusti. Cuman etikanya kita harus mengikuti tata tertib yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi yang sudah dituang dalam surah Al-Imran ayat 31. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Lho jaminane wonten mriku. Iku tono caraku nek kuwi belajar mencintai Allah. Fattabi'uni. Nah niki syarat yang disembunyikan. Ngikuti sing kados pundi ya Rasul? Pun sampean buka nang surat Al-Ahzab 21 menteladani wau lho. Yarju iku mesti larine ke Allah. Mboten yarju larinya ke karomah, ke dunia, suksesin dunya, mboten. Yarju mlayune yarju kekarepan iku dateng Gusti Allah. Rahmat engko mendapatkannya. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, ketika saat jenengan sudah digenggam Allah ning alam fana tondone jenengan iki wis ati gak kelingan apa. Akhire kelingane mung sitok ahad.
Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya apa? Disebut makrifat iku Bapak Ibu, sirroh ini akan dihancurkan Allah. Sirroh sampean kali kula sakliyane wujuding Allah iku fana sedaya. Karena kita makhluk iku asli sipate ora ono. Ono sebab di ono no sing ono yaiku Gusti. Sehingga terkesan koyo ono. Hanya gara-gara jenengan merasa ada itu loh. Akhirnya nutupi hati sampai terhadap sesungguhnya yang ada sebetulnya yaitu Allah. Terus piye carane sampean iki gak rumangsa ada, gak rumangsa ana, gak rumangsa begini begitu. Mungkin luwih tajem mesisan tak lebokno makalah 11 kitab hikam idfin wujudaka fi ardil humul. Wis niki wajib sampean lakoni. Idfin pendemen wujudaka ing wujud ira he hamba fi ardil humul di dalam bumi humul, bumi kesunyian. Artinya dengan cara jenengan khalwat setiap saat dan waktu, berzikir setiap saat dan waktu, itulah maksudnya jenengan akan dimasukkan alam kesunyian. Alam sakliyane Allah itu sudah tidak ada yang disebut alam musyahadah. Berarti sing ketemu Allah iku sing nyawang Gusti Allah wujude ya wujude Allah piyambek. Ngoten lho niku asline. Duduk wong iku iso nontok wujude Allah. Mboten. Lah wonge wis gak ana, wis fana. Bagaimana mungkin perkara yang tidak ada bisa melihat yang ada? Gak mungkin. Sebab yang bisa melihat yang ada harus ada. Padahal yang ada hanyalah Allah. Bapak Ibu, kesimpulan. Lah niki kesimpulan. Jenengan kalih kula niki ora ana maneh kejaba ngenteni pati, Pak. Ngenteni pati. Ilingo surah Al-Ahzab ayat 54. Gusti Allah dawuh, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul adzab. Lekas baliyo sira menyang pangeran ira, ya. Dan berpasrahlah kepadanya sebelum datangnya kematian. Artinya ngene, Pak. Temu dhisik nang Allah sadurunge sedo. Niku tok karepe. Ketemu Allah lewat salat sampean, lewat njoboni salat sampean. Saged semuanya itu. Sadurunge kita meninggalkan alam dunia. Sebab kalau kita sudah meninggalkan alam dunia, kok posisi hati kita masih, ruhaniyah kita masih buta kepada Allah? Jawabannya sampean tingali Al-Isra 72. Mangkana fi hadihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila. Subhanallah. Naudzubillah. Ismugi ingkang rawuh mboten klebu babagan iki. Sing sapa wong ning donya atine sik wuta nang Allah, ning akhirat mesti ngoten. Wa adallu bahkan wa adallu lan luwe sesat apane sabilan jalannya. Naudzubillah. Wis niki sampean ngen-ngen nggone arep turu Al-Isra sampean buka 72 ngoten. Jadi apa sing kula kaji mulai awal sampai akhir tadi adalah cara untuk membuka hati yang buta atau cara untuk melepaskan diri dari belenggunya hawa nafsu atau cara untuk meninggalkan alam gelap hati nuju alam Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Nek sing ana dodo sampean iku mung Allah, mongko yaiku sing disebut ati sing padang. Pun ngene iki. Makane kembali maneh kuncine zikir, kuncine zikir. Makane nang tarekah kan diwajibno Pak zikir niku. Wajib. Baik jahri maupun sirri. Ya Allah.
Nek zamanku biyen tahun 74 itu 20.000. Wajib 20.000 iku sedina sewengi. Niku namung siri. Mengke jarine waktu khusus ya. Pun ditawambahi ngoten. Nggih ngapunten niki nek gak dibarengi dengan la ilaha illa anta sing tanpa suara tadi lho. Bila suarin wa kalamin walafdin yaiku sing tak sebut pangrasa. Wangel, Pak. Wangel kongkon jebus untuk alam fana bahkan alam makrifat wangel. Tapi nek sampean iki sampun lenggah wahyu niki tak jamin miturut wahyu Gusti Allah sampun berjanji dalam waktu yang sudah Allah tentukan pertemuan itu terjadi. Terakhir kesimpulannya berarti ngeten jenengan pun sedo sik nek mboten sampean iki kepanggih Gusti Allah. Sebab Kanjeng Nabi ketika Isra dan Mi'raj iku beliau masih gesang ning ngalam dunya. Pemirsa yang dirahmati Allah, begitu tadi uraian ilmu dari Gus Mukhlason Rosyid. Semoga apa yang diuraikan dan didauhkan tadi bisa menjadikan tambahan ilmu bagi kita semua, yang akhirnya ilmu tadi bisa kita amalkan dan amal kita akan bisa menjadi sempurna. Demikian dari kami, kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.